Pas bali sekolah, aku lan kanca-kancaku arep kerja kelompok ning omahe Cika. Banjur aku bali dhisit kanggo siap-siap. Bu, kula pamit teng griyane Cika. Elah, arep ngapa maning, Duk? Embe bae bali sekolah wis arep metu maning. Ajeng damel tugas Bu ngencang. Lah arep merana karo sapa? Kalih Anggi Bu, sekedap malih Anggi mriki. Ora let suwe Anggi wis tekan ning omahku. Assalamualaikum Bu, kula ajeng metu viola. Oh iya Anggi, hati-hati ya. Banjur aku lan Anggi budal ning omahe Cika. Suwun ya Anggi, yung dadi ngrepoti kok terus. Ora apa-apa lah yol, wong batir li pancen kudu pada ngerepoti. Hahaha.